Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu para sedherek wonten pundi kemawon. Ing kalodhangan menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi irah-irahan Sumpah kaserat dening Sri Adi Harjono. Kapethik saking kalawarti panyebar semangat nomor 19 sedasa Mei 2000 langkung. Monggo sugeng midhangetaken. Pasang rakite Taman Kota kuwi pancen dirancang dening ahline. Mula yen sinawang katon endah ngresepake. Saya-saya sak tengahing taman kono diwenehi kolam bunder. Mawa patung wadon ngindhit klenthing ngesok banyu. Banjur ing sakubenge kolam ana air mancur cilik-cilik sing digawe genti-genten muncrat. Temahane Taman Kota kasebut trep lamun dadi sungsungane wong-wong sing butuh golek lelipur utawa ngenggar-enggarati. Kacarita ana piyayi putri setengah yuswa kang ora bisa nglalekake Taman Kota kuwi. Haryati, wanita sing ing biyene ketemu terus dadi pacar nganti sumpah prasetya. Nedya urip bebarengan mangun balewisma karo sakweneng priya. Iya ning taman kuwi. Priya kasebut aran Guritno. Pondene Guritno lan Haryati kuwi kanca sak sekolahan ing SMA favorit kutha kono. Tamat saka SMA taun 1985. Guritno diajak palike sing nyambut gawe ning kantor Dekdikbud Kutha Tenggarong, Kabupaten Kutai, Kalimantan Timur. Jalaran yen nyambut gawe ning kono gampang entuk pengangkatan minangka PNS. Sedenge Haryati trima ngenteni ning omah dhisik. Mengko yen ana lowongan arep macung guru SD karo melu kursus kanggo nggenepi syarat. Suprandene kanthi 5 taunan. Guritno ora tau kabar kinabaran kaya dek anyar-anyare neng Kalimantan. Guritno wis ora tau kirim layang. Semono uga layang-layange Haryati ya ora tau dibales. Mula lamun pikirane bunek. Haryati terus nglelipur diri neng Taman Kota kono. Mangkono mau mungguh carane Haryati peper rasa kapange marang Guritno. Wiwit jaman semono engga sprene. Sore kuwi kaya ana kang ngosikake. Haryati leledang neng Taman Kota. Jujuk bangku sing wiwit mbiyen dadi kelangenane. Bangku taman klasik saka wesi. Sak cedhake lampu taman kang modele uga antik. Rikala Haryati lagi enak nglaras swasana taman. Ujug-ujug ana priya rikma putih laku glendeh-glendeh nyedhaki Haryati. Nuwun sewu, kepareng nderek nempe lenggah nggih Bu? Ujare gawe kagete Haryati. Oh, monggo Pak. Panyaute Haryati karo ngingset lungguhe. Rame nggih Bu? Wanci ta bebuya sekar ing pinggir margi ngajengan ngrika wau. Tiang-tiang sami selfie lan foto-fotoan kalian mitra karohipun. Nembe sepisan menika kula sumerep. Kandhane priya rikma putih ngajak ngomong. Loh, dalemipun pundi kok nembe menika pirsa tabe buya sekar Pak? Kula ngriki mawon Bu. Ning dangu mbedamel wonten Tenggarong, Kaltim. Rumiyin ingkang wonten rak sekar flamboyan ing pojok-pojok wingking ngrika. Krungu wangsulane priya rikma putih kuwi. Saknalika Haryati njumblak saking kagete. Mula bleger piyayi kasebut terus dipandeng kanthi titi permati. Tundone. Walah, panjenengan Mas Guritno nggih? Kula Haryati Mas.
Padha sakala Guritno gagian nyalami Haryati. Terus dikekep-kekep nganggo tangan loro. Keket, anget. Kekarone nuli padha nyuntak kangen sakwise 40 tahun pepisahan. Pisah sing tumrap Haryati ninggal tatu kang banget nglarani. Tatu dicidrani, dikianati sumpah prasetyane. Bener, Dek. Aku pancen Guritno mbiyen kae. Terus terange Guritno. Saiki aku pulang kampung, wis tuwa. Mangsane pensiun. Dene anggonku mrene iki mau rak pengen bernostalgia. Awit neng taman kota iki mbiyen aku ketemu lan pacaran karo sliramu. Ketemune jebul sliramu yo kabener neng kene. Sak bacute Guritno terus njaluk pangapura marang Haryati. Dene wis cidra ing janji. Mungguing alesane anyar-anyare Guritno ning Tenggarong. Dheweke rumangsa tertekan. Proses adaptasi karo lingkungan sing kenthel dening tatanan adat apa dene pegawean ing kantor. Marai kaya wong linglung. Kang tundone pikiran malih tumlawung. Kesepen lan butuh kanca cedhak kanggo mbabar unek-uneke ngati. Saya-saya lamun kelingan Haryati. Jejer wanita kang banget ditresnani. Guritno malah sangsaya stres. Wedi lamun ora bisa netepi sumpah prasetyane. Mula saka kuwi murih ora dibayang-bayangi rasa wasumelang. Dheweke sengaja ora hubungi Haryati. Sak temah suwening suwe Guritno malah kecantol perawan Kalimantan, Erika, kang wekasane banjur dadi bojone enggo saiki lan wis patutan siji, Yuda. Sliramu wis kagungan putra pira? Rabi wae ora tahu, kok malah takon anak. Wangsulane Haryati karo mlengos, nelongso, keronto-ronto atine. Oh, sliramu ora palakrama, Dek? Pitakone Guritno gumun pungun-pungun. Tresnaku mung sepisan, Mas. Mung kanggo panjenengan sawiji, ora bakal tukul ping pindho, ping telu kanggo wong liya. Panyaute Haryati mandes. Hah? Dek Haryati? Ujare Guritno tumuli nggapyok Haryati karo mbrebes rumangsa dosa. Sepurane sing gedhe ya, Dek. Aku wis gawe sengsara lair lan batinmu. Panjenengan ora luput, Mas. Angluwe Haryati karo deleweran luweh. Tangis keloro-loro. Panjenengan ora luwih dosa timbang aku, lan aku uga ora luwih suci timbang panjenengan. Yaiku lelakon, Mas, sing adile pancen kudu diterima, amarga yang ditulak malah bisa dadi salah gawe. Dek, kanggo nebus dosaku, kersa ya sliramu ndak nikah. Ceplose Guritno ing pamrih kanggo ngimur-imur atine Haryati. Paribasan dimen dadi parem tombo jarem lan bobok tombo bonyok. Panjenengan kagungan garwa, Mas. Ora becik yen kok tolak mesakake putramu. Mula bab iki butuh wektu, Dek. Sliramu sing sabar wae. Ucape Guritno. Aku ndak ngupiya budidaya nrimo Erika supaya gelem ndak wayuh. Ewadene lamun dheweke ora gelem, sliramu tetep ndak nikah. Ning nikah siri. Kanggo iku aku njaluk nomor HP-mu. Kapan-kapan sliramu ndak kabari. Sak rampunge sak patemon kuwi, Guritno lan Haryati banjur padha sesawangan. Haryati kaya nemu kembang cepaka sak wakul. Ana sak plethik cahya kang madangi lakune. Ing mangsa-mangsa tuane pangarep-arep urip bebrayan karo Guritno.
kang seprono sprene dianti-anti bakal dumadi. Wektu terus lumaku. Ora rinoso wis ana sesasi Haryati ngenteni kabar saka Guritno. Suprandene WA-ne wae ora nate mecungul. Apa manah telepon utawa video call. Sedenge Haryati rikuh lan risi. Lamun arep menghubungi Guritno. Saru. Sejene kuwi mundhak ganggu katentremaning rumah tanggane Guritno. Luwih maneh yen nganti diarani pelakor. Ora nduga, ora ngira babar pisan. Dumadakan Haryati nampa WA saka Guritno. Kang wigatine ngajak sak patemon ing taman kota mengko sak lebare maghrib. Tenan, dina jemuah sore lebar surup kuwi. Ing kencar-kencare lampu taman kota, Guritno wis kapang-kapang mapak tekane Haryati. Terus diajak lungguhan neng bangku taman kaya adat sabene. Nuwun sewu, panjenengan gerah ya Mas. Kok sajak pucet? Pitakone Haryati. Yen gerah, mau telepon utawa WA wae rak bisa. Ora dek, aku sehat-sehat kok. Saure Guritno kecipuan. Aku pancen pengen ketemu adu arep karo sliramu. Dimen nges rasane, tumanem neng ati. Jur, rembug dek biyen kae priye Mas? Muji syukur dek, Erika gelem ndak wayuh karo sliramu. Mula sesuk keluargaku bakal teka nang pidalemanmu nembung dhewe marang sliramu. Mas Guritno, wuwuse Haryati terus ngapyuk Guritno. Nanging awake Guritno rasane akles. Panjenengan gerah Mas, salirane krasa anyes banget. Kono lek ndang kondur wae. Dielekake mangkono, kapeksa Guritno banjur pamit bali karo ngaras bathuke Haryati. Lan Haryati ganti nyungkemi tangane Guritno. Sak patemon bebasan sak siliring bawang kuwi. Mula tumabet tumrap Haryati. Lire nggawa warta sukacipta kang ora bisa dilalekake. Sida nikah karo Guritno. Gancanging carita. Esuk dina candhake Haryati nampa tekane tamu, Erika lan Yuda. Sakwise lungguh sak tata ing ruang tamu. Durung nganti rembugan, Erika wis kaselak nangis nganti drodosan luwih. Ngabarake menawa Guritno wis kapundhut bali ing pangayunaning Gusti kang mrubeng gesang. Lagi lebar disedekah 7 dinane, dek wingi bengi. Sakwise udakara 2 minggunan opnam ing rumah sakit. Saknalika Haryati jegreg. Sakjroning batin Haryati dioyak-oyak maneka pitakon. Lamun Guritno wis kapundhut 8 dina kepungkur. Banjur sapa sing kirim WA wingi kae? Lan sapa kang methuki Haryati ing taman kota dek bakda maghrib wingi? Pepuntone Haryati malih mengkara ulu githoke lan krasa merinding. Ewa semono Haryati ora kandha ngenani bab kuwi marang Erika. Kok kaya cerita alaming lelembut neng panyebar semangat kae. Karo meneh kok tega-tegane dheweke buka aib lamun arwahe Guritno isih kelambrangan. Gek Guritno kuwi siji-sijine priya kang banget ditresnani. Pepuntone Haryati mung kudu netekake atine, dimen ora kena mental. Sakbajute Erika banjur cerita. Nalika Guritno lara, kandha njaluk relane Erika supaya gelem diwayuh karo Haryati. Erika ya monat manut wae. Amrih Guritno enggal waras. Mbok menawa larane kuwi merga oleh kabotan mikir Haryati. Prandene larane malah saya nemen. Nganti jaring ngimpi dipethuki tokoh adat suku Dayak Benukua Tenggarong kang wekasane malah kaya nyengkakake ajale. Dadi genahe larane Guritno merga depresi abot. Ngenes jalaran merono mrene
rumangsa nerak sumpah. Mungguh genahe, ora ngrabi Haryati. Nerak sumpah anggone arep mangun Balewisma karo Haryati. Dene lamun ngrabi Haryati, dheweke uga nerak sumpah kang diucapake ing sangarepe tokoh adat suku Dayak Benukua Tenggarong. Ora bakal megat lan mayuh Erika. Mulakna Guritno rumangsa tansah dibayang-bayangi tokoh adat suku Dayak Benua Tenggarong. Menika paket saking Bapak kagem Bu Haryati ingkang sampun dipun siapaken saderengipun gerah, lan menika wakilipun Bapak kula nyuwun gunging pangaksami dene piyambakipun boten saged netepi janjinipun dumateng Bu Haryati. Wuwuse Erika karo ngulungake kotak kardus cilik kang dibungkus kertas kado. Bu Erika lan Mas Yuda, kula nderek bela sungkawa awit sedanipun Pak Guritno. Mugi padhang lampahipun, jembara kuburipun, tinampi sedaya ngamal ibadahipun, sarta kaapuntena sedaya dosa-dosanipun dening Gusti kang Maha Welas lan asih. Ucape Haryati groyok. Ora rinoso ana banyu bening nelesi pipi. Pipi kang wis katon kendu. Bareng wis mangkono, Erika nuli merasa jakake yen sakcepete bakal mulih menyang Tenggarong. Awit ing kene wis ora ana sing ditut mburi meneh. Rampung kuwi Erika lan Yuda terus pamitan. Sak pungkure tamune, Haryati banjur buka paket saka Guritno. Wah, isine warna-warna kang istimewa. Kalung emas mawa liontin gambar ati. Tinaretes inten tandha tresna. Ah, bab kuwi saiki wis dadi mangsa kawuri. Seprana seprene urip lajang ya apik-apik wae. Ketang ora duwe anak, saben dina ya momong bocah. Murid-muride ing sekolahan kang saben dinane bisa dadi panglipur lan gusah rasa kasepen. Matur nuwun.